Selamat rumah berjalan gitu. Iya, harus ngolahnya. Gus, linci Gus. Nah, selamat musim. Ya. Bukan.
Mati dulu. Yo Ibrahim. Ayo nanti dulu. Ada jalan ceritanya.
Wah. Gelap. Bawa tahu. Bawa. Yuk, main cek.
Nyasi tebot dumateng para kadang-kadang nggih dalu menika enten tiyang mider-mider pramila warga khususipun RW gangsal bumipun Pangurjo sedaya waspada wonten ing dalemipun piyambak nggih. Nggih kita lajengaken kesenian. Aku ora perlu gedheke dhewe. Iki kok keceh wae. Guru haran. Kaya radem. Aku sedih. Aku keluar sing idene dijijil karo apa ae. Oh. Dan kademen.
Bóp. Ai sao Việt Nam nữa? Bóp. Ê, giải lơ là